Pendengar yang berbahagia, tibalah saatnya Anda kami ajak di season yang terakhir di malam hari ini lewat suguhan acara yang paling pamungkas dari keluarga besar Organ Tarling Karisma Muda akan mempersembahkan lewat mimbar drama Tarling dengan judul Jodoh Balen. Jodoh Balen ini merupakan judul cerita mimbar drama Tarling malam hari ini, yang mana judul cerita mimbar drama Tarling malam hari ini merupakan satu karya cipta dari sang pimpinan kami Den Bagus Yanto Suaryo. Maka dari kami pemandu acara mengucapkan selamat menyaksikan sampai tuntas akhir pagi. Semoga mimbar drama Tarling ini bisa menjadikan satu tuntunan untuk Anda. Selamat menyaksikan. Ngaturaken puja kelawan puji marang Gusti Kang Mahawelas kelawan asih, marang Gusti Kang Mahawelas kelawan asih. Duh sareng kula separa kanca nyuwun agung ing pangapunten, nyuwun jembaring pangapura maklum nusa panggonane lali luput lan salah. Maklum nusa panggonane lali luput lan salah, maklum menusa panggonane luput lan salah. Aduh cilik pesolatan ningen di tempat kenai dijujuk mangsa burung mama tuan rumah sareng nyonya prigelipu tuan rumah keding nora bakal lalikan selawase, ora bakal lali saumure, ora bakal lalikan saumure. Seminggu kulane dadi kelingan kendang kedemi kauman sebeduk kula lakoni sedinatan ora nyangga ngeling-ngeling mumpung ning dunya aja sampai terlambat ning akhirat langkah kena sesambat ning akhirat langkah kena sesambat.
Waya molah ya mos. Duh. Yen masuk kula menune. Iya bener me. Iya sila. Tali weton diwasalon maaf kedinginan. Kenang kayak kenen. Nasib bewong bebujang, nasib bewong aula. Jailula Wong maenak lagi pada turu. Wabedet mayongan karena memang tugas nang. Dadi ya angger nang melek bae. Wong jail mah bendu nengala. Sebab mengkene nang sing arane wong bebujang iku nang ana seneng ora kanggo ana kanggo ora seneng. Pada wong aula gana kanggo ora seneng Tanggul ana cilik seneng ora kanggo. mingkon nanga. Mong jaredek manang wabedet bengikin rasa berak bunga karena priwe wabedet ngaulane ki nemoni majikan sing paling loman wong sing paling boran. Geledeng rasa nengat. Waduh, Cerita lagi mau bujang ya Pak. lagi bebujang nang. Iya. Mong ya kayak kenen kinang Terima kasih Pak. lagi sore tas disapu. Kien ya kayak kenen suker maning. Disapu nih maning Memang Pak. wis kewajibannya reang kayak kenen manang. Ya iya. Geledeng dewek kan bae. Ya iya, kudu ngerendeng dewekan baik. Iya ya Pak. Umat cilik pesolat. Si rawuh beli reang lagi bebujang ning sapa. Ning siapa sih Pak? Reang jeredak makin ki lagi bembujang ning wakaji tepos. Oh, ning Wakaji Tepos. Reang berak bunga nang. Berak bunga. Berak priwe, bunga Pak? emang kenen wakaji tepos bagian wong kaya kanan jare tangga memedit. Jare tangga makoret. Iya. Tapi nyatane nang ning bujang alhamdulillah Emang banget borale, borale pisan. Saking borale nang saking emane ditokokaken kaos sampai tekan cingkrang kayak kenen. Iya ya Pak. Saking emane Sing gini. majikannya sampean gua. Sing majikane kula Sing Wakaji ku. sing wakaji tepos. Alhamdulillah. Ana ya, Pak. wong dagang maning nang dagang sate. Sate apa Pak? Sate ayam. Saking emane ning bujang. Wakaji Tepos priwe Wakaji teposku saking emane ning bujang. sampean ya Pak. Ning kulaku Pripun ya Pak? ora ditokok-tokokaken acan. Alhamdulillah. Saking emane Maksudnya mantuku ya Pak. semesti matuku ora. Iya ya. Kun mas saking emane nang. Aduh. Tapi nang dakat semono ganang. Priwe sih Pak? Artine bagian pribu priwega wabedat ora kena sing arane nganda kena keblesakane majikan. Iya ya Pak. Ya bleh. Sebab bagian pribu priwega majikane wabedet pribasane sing mae rezeki tiap bulane ora nang. Benar. Kan kayak konon. Reang dene suarane serak-serak kayak kenen. Iya ya Pak. Mangan apa sih Pak? Mau ka bolu. Batur mau pada mau ngopi sampai menguyup banyu laut. Mau pada ngopi yang mana membanyu laut. Ya puas. Hari bokat reang mah banyu laut ku rasane ora asin sih ranang. Barang diuyup Barang duyup ku pahit. pahit. Iya, Pahit asinnya Pak. ora. Pahit. Pahit baik. Pahit bae Kayak asin-asinnya raine sampean melangka. pahit mah. Nang, Non. wakaji tepos duwe anak siji. Dua anak siji Pak. Duwe anak siji. Dua rabi tah. Hah? Dua rabi tah. Ari wakaji tepos mah sing awit reang manjing bebujang
manjing ngaulaki ora duwe rabi. Oh, watepos Pak Haji ku. Sampai takang jam kian detik kian sing awit anake sing arane Nok Anis sing awit nembe umur 2 wulan reang meneh ki nang manjing bebujang ki sampai kian Nok Anis umur 20 tahun ki wakaji tepesku durung ketemu jodoh baik Dudaan bae. dudaan baik Iya winginane anak siapa Pak? wong sing demeni wakaji tepos Wong wadon artine. wong wadon gembleng ayu nembe demene bae nang nembe ketemu watepos wayahe pas koso lagi sok ketemu esuk Iya. bari wakaji tepos sorene Priwen Pak? modar Iya Pak. melasena ya Bulannya duda bae ya Pak. mulane gaduda bae nang langka wong wadon sing nyenengi ning wakaji teposku tapi hari sebener manang kayak konuku karena memang durung ketemu jodohne ya ble koga mah wis ketemu jodoh maningan mah ya kali gane koga mah kawinan ki kayak pengantin kok ora nang Iya, demenan mah ora sing jaman bengen bari si A bari si B si anuku Senok Anita. pengantene ku arane Senok Anaci pengantene ku Anaci. iya Anaci dikawinna karo Rianto Ora salah ta Pak? Ora salah ta? ora salah apane wong kene acarane pernikahan iya acaranya kan angel ada cangkem-cangkem murah. Iya Pernikahan. Acarane ku pernikahan. Bener Ya pernikahan. iya sing duwe hajate ku wong tuane ku arane Susu kaleng. Bapak Suwardi kuno. Iya Bapak susu Aduh. susu Ardi ku sing duwe hajate ku Bapak Susu Ardi Susu Ardi iya Bapak Susu Ardi ku dalam rangka Pernikahan berdua. Neng Anaci jeung Rianto. Baka Anaci ku Ibune siapa? majikan wadon. Ibu Anaci. Emboke Senok penganten. Emboke arane Anita. Astagfirullah. Rawurusi. Kemurah. Ke baka Anaciku emboke arane Anita. Weruh. Penganten wadone arane Nok Anita. Bakapun majikan wadon istrine bapak si duwe hajat. Sing arane Bapakku si duwe hajat mauku. Rianto memantu kuno. Mantune Ibu Anaci. Anaciku mboke Anita. Iya bener. Ora paham. Nyunati Suwardi. Nyunati wong edan, nyunati majikan lanang ngono. Ana acara sunatane, Perkawinan. Oh, pernikahan. Ya wis nang garap ndongakena kanggo penganten. Mudah-mudahan kanggo kedua ngempleh. Mempelai. Di dalam bahasa Indonesia yang benar, Ya. menurut EYD ejaan yang disempurnakan pada tahun 1971, singarane pengantin itu namanya kedua ngempleh. Jare siapa sih, Pak? Jare siapa? Anak kedua mempelai. Pengantin lanang membelai pengantin wadon. Pengantin wadon membelai pengantin
maneh. Pengantin lanang membelai pengantin wadon. Ah. Pengantin wadon membelai pengantin lanang. Ya, iya. Belai. Sesuai mangger bae karena ngampleh. Makanya itulah yang namanya kedua ngempleh. Kepegelan. Aja mono-mono, Mang Ya, Bleh. Petet. Mudah-mudahan kanggo Senok Anita Bari Senang Rianto. Nggih. Mudah-mudahan setelah sira dikawinna, setelah pernikahan sira-siraan, mudah-mudahan kelak menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, Iya, benar. watarmina, wakasroh, Hei. waramiti, Tet. wasapina. Uy. Wat- Tet. Cukup telu bae, Tet. Telu sapa-sapa. Ya sampean pirang-pirang temen bakal ngucapakan kau pengantin supaya dari sing romantis, sing paling berkah iku sakinah mawadah warahmah, Tet. Telu bae. Terus lamun warani tine ora dundang nyewot. Sampean negara penuh ulem-ulem ta. Dudu masalah ulam-ulam. Bakal jare Bapak Kiai lamun dongane semakin dawa semakin bagus. Ya Bleh. Konon. Mulane yang mah pengen dongaken pengantenku mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, wasuwardi, wa anati, wajuman. Apa mana ya? Udah retet lah. Wa Sophia, Terus mono dibuluki kabeh ke keluarga besar sing hajat ke. wa Rere, Ana ta. wa Kaminah, Ana mah. wa Kliwon, Beruan sing di Tet. wa Kasrem, wa Ranijah, Terus oli 4 literan ta beras e. Oli. Kayak Pak RT bagi-bagi beras Nang, BRT. No. mudah-mudahan setelah hajate Bapak Suwardi Nggih. bari Ibu Ana Cikinang Iya, priyon mah. lamonan kaya wong kana manang sing kondangan gawa beras. Kana wong endi? Mudah-mudahan beras iku merupakan beras sing barokah. Amin. Wong sing pada kondangan nganjengna duit ning kotak. Mudah-mudahan duit iku merupakan duit sing barokah. Iya ya, Pak. Kanggo Bapak Suardi bari Ibu Anacie setelah hajatan mudah-mudahan Gusti Allah maringi kewarasan, Amin. keselamatan, dipanjangna umure kira-kira umur sing manfaat. Uga kanggo Ibu Anacie mudah-mudahan diparingi kewarasan, Amin. diparingi dadi istri kang soleha. Ah, iya ningan. Endi kana Ibu Anacie kah? Ana apa sih? Bu. Endi Ibu Anacie? Ana apa sampean gula? Bapak Suardi, endi Bapak Suardi? Majikan lanang. Mau ana beli penyanyi sing dongakenna Bapak Suardi bari Ibu Anaci kaya kono ana beli. Langka. Uji. Reang sekawit awan ning kene kinang langka penyanyi sing dongakaken Bapak Suardi mudah-mudahan diparingi kewarasan, keselamatan, diparingi panjang umur sing manfaat anak penyanyi kaya kon langka. Iya ya, Pak. Gak nyawer brebel bae. Orang Sengit. sampean. Reang sing dongak langka nongol-nongole. Oh, maksudnya sampean Nang, sepira reang menang ngono. banget sengit kan nang deleng Ning. penyanyi. Ning siapa, Pak? Kayak model ayu kayak kanan joget ngigel kayak kenen. Ning ayu ku, Pak. Iya Sengit sengit. ning apane maksudnya? Semana kanang penyanyi pada goyang lelet-lelet deh. Iku wayahe nang bengen kan derang duwe rabi penyanyi. Pengen sampean. Iya, telung tahun tak pegat reang. Wong Argolis weruh kita ga. Bro, Iya. telung tahun tak pegat. Ning panggung mah wayahe goyang menek ning tower. Ning salon dipedeng sampai goyang. Oh, udah Jawa. Wayahe pas balik manggung kanggo lakine dhewek. Kelingan kaya nunggang angkot. Ya iya. Munggah dhewek. Mundun dhewek. Oh, udah Jawa. Emang istri apa kayak kotor kok hari kanggo wong sejen goyang lelet. Kanggo laki dhewek. Kelingan kaya angkot. Anune Mas sampean mah masih demen ya, Pak? Masih demen. Iya, mung bari kedang wong tuane. Iya tak pegat bae wis tuman temen. Dia toli wong tuane wis sakit iki sampean. Ya sukane. Ndugalna kalian kayak kedebuk gak menang kepoko sange mah waya pas ada goyang kepoko ditabok bokok tak nempe jelek Sampai ngocok di perapatan Bugis rabi tua ada ya, Pak sampean. gua kepret lu
Wes nang, mudah-mudahan kanggo keluarga Bapak Haji Juman diparingi kewarasan, dilancarakan rezekine, mudah-mudahan umure bermanfaat. Uga kanggo Senok Anita, Bari Senang Rianto, mudah-mudahan Gusti Allah gagian maringi keturunan, amin. Amin. Anak penyanyi kayak kono Anita anak. Langka ya, Pak. Mas anak, wah betet nih, si doa kena mandi, di saweran ente. Tapi maaf. Priwe sih maaf gua. Wah betet pantang kanggo jalak jaluk. Aja, Pak. Ora kena. Iya. Sira kudu inget omongannya Ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ble. Benar. Al yadu ulya khairon minayati sufla. Tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Wong sing mai iku luwih mulia ketimbang daripada wong sing rima. Ya ble. Benar, Pak. Rek ora garap jalak-jaluk Ora ya, Pak. Dipai be syukur ya, Pak. Ora dipai be ya. Ora ramedak seikhlas ridone kanggo Bapak Suwardi. Innama a'malu binniat, niate garap mai 200.000 ya ubar. Mangga ya, Pak. Aja niate Ibu Anaci garapan mai 1.000 ya ubar. Bar ya, Pak. Indah niate ya ble. Iya jadi paksa. Pengantin niate, pengantin lanang 1.000, pengantin wadone 1.000 ubar. Niate. Ya. Benar. Aja jalak-jaluk. Aja ya. Ya ble. Rupanya merengut temen raine, Pak. Rupanya nafsu temen. Nangis. Jadi bener-bener nanggung tadi ustadku kalah kenang penyanyi. Dong aku kalah kenang tembangan di tembangan mati pai sawera. Hari penyanyi bawa latihan begas seluruh patang dina patang bengi ning laut. Iya tah. Waya reang masing dedong kanggo majikan ora teka-teka acan. Ya wis nang. Kian manang. Ya wis bakal sampai dari penyanyi, Sro. Orang garap lagi penyanyi kabarang masing sawer hari kayak kodon Pak. Ya boleh. Iya bukan berajungan kepiting pada sawer. Mau yang ceritakan nang. Cerita durung sih, pragat. Tentang majikan reang sing arane Wakaji Tepos. Wakaji Tepos. Wakaji Tepos kunang anake arane Nok Anis. Sekian wis gede. Nah reang sing mong-mong kinang pribasane rada khawatir. Masalah kan pertumbuhan orang nang. Semakin zaman sekian najana disendat-sendat gangger bae bocah ku lokot ketemuan ning dedalan apa ora kaya kono nang. Lah ka wong tua sampean. Iya. Mudah-mudahan kanggo keluargane anu ki Senok Anaci anu ibu Anaci bari Bapak Suwardi ora manjing sing arane pihak ketiga. Ya ble. Ya tak coba tembang lagu almarhum pihak ketiga permintaan dari keluarga besar Bapak Haji Juman. Ya wis lah. Iya. Berarti lagunya sedulure sampean ya, Pak? Iya. Almarhum Yoyo mah. Iya. Kanggo sing lagi lapat streaming nyamang. Streaming. Iya. Sing duwe jono namanya mah Jona Soting. Iya jono namanya mah sang soteleng anu jono namanya sletling soteleng. Jadi eja. Jo Aba oso Jona Soting. Ya Allah, Bapak majikan ya. Apa sih Tet? Pak pangapura kula yakin kula mau jalak jaluk ora apa kula mah punten Pak mau ka jardak mah guyon Pak pangko depi durung pragat durung apa Priwe sih Tet? wis kroyong jardak mah kula mau ka ngomong aliyadu ulia khairon minai lah durung pragat acan ya iya ya jardak mah kula ku Pak isin wirang yakin Bapak Suwardi iya nih ngembung Pak punten ya Pak tangannya kula ning dhuwur ya Pak ya punten jadi ngesor Tet pamali iya pamali kula mah punten ya Pak lah entaga masih tutang 50.000 ning kula yang mau kan rangus dongakan mudah-mudahan kanggo Bapak Suwardi sekeluarga diparingi kewarasan dipanjangkan umure mudah-mudahan umure manfaat mudah-mudahan dilancarna rezekine janjine 1.000 nembe 50.000 janjine iya janji siapa kok Pak janji rang dewek hari Bapak Suwardi ini meneng baik ora iya Pak iya delat maning Ibu Anacie delat maning keluarga besare
Hey. Ayo Wak, digoyang Wak. Sing duwe zona production. Mama Rere, Mama Sophia, Mama Chelsea. Hey. Wis langkah harapan bakal demenan maning gara-gara cinta pikir seneng dan dipusing mikiri kerjaan mikiri panggilan cinta hianat sampai dagangan donat. Padahal asale ibu anaci sing ngawiti nang apa akhire mama Rere melu-melu apa karena harta apa karena wong tua apa karena tangga apa sih pihak ketiga wis langkah harapan ibu anaci demenan maning Mama Rere, Mama Sophia, Mama Chelsea, keluarga besar Bapak Haji Juman. Asik. Ayo kagak pengantin Senok Anita, Senang Rianto. Bapak Haji Juman, barokallah Pak matur kesuwun, semoga barokah rezekine. Asik. Ha. Lara awak ake tambane, lara hati angel obante. Aduh aja nemen-nemen, senajan wis ora demen. Mama Sophia, Mama Sophia barokallah. Putus asa, putus asa. Iku si soal biasa. Lanang suka wadon rima. Mama Rere, matur kesuwun, Mama Rere. Ada rem ya warna banget. Wis langkah harapan obat Mama Rere demenan maning gara-gara cinta Mama Sophia ngadoh apa maning kana ya. Aduh Mama Chelsea maning. Aduh Mama Chelsea sawer maning. Wis langkah harap bakal demenan maning. Asik kanggo Mama Chelsea. Lep Kawawong sawer wae kawawa. mimine siapa ini? Kamu nih Pak. Mimi Paris barokallah. Pengantin Mama Chelsea barokallah, semoga barokah. Asik. Hei, ya beli nang wong maniat nang. Iya Wak. Ya iya. Oh majikan ya beli. Lara awak ake tambang nih. Lara hati angel Obat. Mama Sophia maning. Mama Sophia sawere maning. Mama Sophia, Mama Rere, Mama Chelsea. Putus temen ya. Iku si soal biasa. Lanang suka wadon rima. Beli pantes mancing penjara. Pantese mancing celana. Goyang Wak. Wis langkah harapan bakal demenan maning gara-gara cinta Mama Rere nyidak bata mikiri kerjaan
Sofian. Apa gini? Paling sayang. Wis langkah harapan Mama Chelsea demenan maning. Aduh, nembang megap-megap. Iya Wak. Aduh, Mama Chelsea matur jam semene sira sing dadi tanggane reang uru beli nok anis. Buah kita gawa. Ah, Turung ki balik kenang kayak kenene nang. Priwesi Wak. Sing arane didik anak wadonku gampang-gampang angel. Iya Wak. Soale mengkene nari wong Dewe duwe siwa. anak wadon menang. Sira weruh beli sing arane tape. Ya baru paham. Baka saya mana berarti saya melembung. Saya matangnya Wak. Saya matang. Reang kiwatir sejene bari anak lanang nang. Iya. Anak lanang malah kasih ngarane hal-hal kayak kononku. Coba jam sepene apa bocah lagi mancing ning laut taya. Duh. Bukan lagi luru yingking sih Wak. Tak lagi tuh jalan-jalan bari Mama Rere. Rek. Senok anis ya. Iya sonok anise. Jalan-jalan bari anu. Ih Gusti Waning gurine sampean siapa? Ente. Pun mama ngarep baka mono mah. Baka mengguri ku mundur. Ente. Tuh mundur. Ah sira mah nglalet bae. Ih. Bokatan sira ketemu Nok Anis ya. Iku ning gurine sampean. Iya Mang Betet garepan beberes ning dapur. Masalah kewajiban sing arane pembantu mah kudu kaya konon. Mongko tulung ya sirane wara-wara terus Pakai kok. Ini mulai. Enak temen. Nelengakan wa betet. Nok. Apa? Sasah bae ana wong lewat ku duit bae. Duit bae. Senok Anis entas menti jam semene nembe katonku mamang manggoleti ngalor tutuk ngalore ngidul tutuk ngidule ngulon tutuk ngulone entas menti jam semene nembe tekaku. Mang Betet. Entas ning laut Lu luru apa senoke? lurus sing ora katon. Bocakan gora katon kah? Ya mamang sih lagi apa mang? Orang mikiri Anis mamang mah. Seneng-seneng bae pegawean medelongan pating blakrak mang. Kien ki gara-gara mau lagi sore anak tamu. Ana Mama Rere, ana Mama Sophia, ana Mama Chelsea. Ki dadine syukur kayak kenen ki. Komo barang anu mau ana bocah ulang tahun. Ulang tahun mang. Iya. Ora weruh tah. Siapa ku? Senok Anita ulang tahun. Si mamang sih beli ngupai weru ning Anis ku mang. Lah mau mamang semana ning guri wis nyediakeun anune, mau njaluk bolune kanggo Nok Anis boka teka sun. Bolu sing ning guri ka mang. Iya sing ning anu kan ning Godong Jati ka. Garis secuwin. Alah lumayan daripada ora. Mau deh mamangnya ganti paye ke samprit. Yang ngupai ku mang ya sing gede jalukaken. Jaluk nih siapa? Iya ning siapa mau sing ulang tahun? Senok Anis, tangi setapat telak. Senok Anita. Iya, Agung Nyompo Sustian Agustus. Lahirnya bulan Agustus kita tanggal pira? Tanggal pira kene wis keliwat arane. 28 ya? Iya wis keliwat. Ya ora. Kok Senok sekolah wis pragat, kuliah wis pragat. Ngomong-ngomong Senok ya artinya selamakin ke orang duweni hubungan duweni batur istimewa ta apa ora kaya bocah kangka saban gang. Mang, apa mulane Anis ngelamun-ngelamun ning laut ku Iya. mang? Anis ku mang jalan-jalan mana mlaku-mlaku dhewekan bae mang. Ai. Mang Betet mah menang bae ning omah ya ora weru Anis ketabrakan mendi-mendi ora ku mang. Ya ora weru, masalah patir ke bocah zaman sekian mah meneng ning kameran, beli weru pikirannya mana-mana, ana sining Taiwan, ana sining Hong Kong. Karena sekian mah ora kayak zamannya mamang bengen. Sekian mah enak hanya tinggal pencet HP.
akhirnya terjadi pertemanan, setelah pertemanan baru terjadi percintaan, setelah percintaan baru terjadi pertemuan. Mang, Iya. ani sarapan kanda karo Mang Betet. Garap kanda apa senok ya? Ari karo mama tepos kumang ani seizin. Ya iya yongan patri kayak mama Nira mah ora weruh perkembangannya senok. Indah angger bae ora sing awit semene sampai takang semene ku mamang sing ngurusi weruh ki sing awit senok semene sampai semene ki angger mamang sing ngurusi. Mang, Heeh. sekian ani sarapan cerita karo Mang Betet ya. Cerita apa Sroknok? Anis kumang jar dewek mamang jentul-jentul ning laut, mlaku-mlaku mang. Iya. Lagi nonggoni. Lagi apa? Lagi ndakomi. Lagi nonggoni mang. Bokat lagi ndakomi watu. Anis kumang lagi tresna mang. Lagi tresna, lagi nunggoni. Duweni tresna ning salah siji pemuda mang. Ah, ora percaya mamang mah. Bakal mamang beli percaya. Takonku ning yu Anita weru anis yang duwe demenan kumang. Bener. Yakin sumpah Oh, jare gaya beli zaman sekian. Mamang mau ora weru makanan mengkenen beli ujung-ujunge kaligane duwe demenan bae ora. Mereka. Mene. Apa mang? Kin mah godong pace blak-blakan bae Nokia. Senoke lagi demeni wong lanang. Demen pisan. Lagi seneng nih wong lanang. Seneng pisan mang. Tiap hari sering ketemu. Sering ngumpet-ngumpet anis sewet. Sering ketemu bari wong lanangnya. Ah ya. Durung ngomong gak wis kaya konon menek. Senonge engko dipit. Senoke lagi demen mamang. Halo mas. Ah, jare gaya beli alo juga. Nis. Menikah. Mamang wis ngomong bokat senoke demening mamang ya mengko kari ngomong bae. Bis. Ari wong lagi kaidana malah ora bae bocahku. Anis kongkon demening Mang Betet. Iya. Halo mas. Halo. Wis ga. Reang ki jujur bae nok reang mau kenembe ngomong godhong pace blak-blakan reang gak ana tresnan ning senokku. Sing awit mau mas. Kula Sing mau mula semana ngobrol bari senok. Sing ane jam pinten mas. Ay jam pinten. Sing mau mula kini kene masa jam pinten. Kulane wis kangen pisan. Pada aku juga kangen padamu. Mas Lali. Ci. Apa nih senok wen? Kuen. Sing peranti bersih-bersih ning omahe kula mas. Oh berarti Slow. pembantunya senok Anis. Bokat reang malang bocah lanang. Bokat iya kay danan anis ning reang. Pangapura kula mang. Kula sing aranane Mas Laling pacare Nok Anis. Oh alhamdulillah. Demenane. Nggih pacare. Nis menenis. Sirasi ora salah. Milih wong lanang kaya kononku. Apa sih mas? Serap Apaan sing serap? batuke. Ci. Bakas sing serap batuke iku pertanda wong lanang sing gede wibawa. Oh gede wibawa nih. Terus ya ini enak ya Nok ya. Bokat langka kaca kah bisa kacaan nih batuke ya. Iya karuan dengan. Enak. Kula mang. Bocah digune. Wong aduh mang. Si bener. Aduh. Wilayah Indramayu ta wilayah Wilayah mana? Indramayu mang. Oh. Ya wis mana los. Mamang. Mas, apa? Kula Lawas demenan bari Nok Anis. ya paling sekitar setahunan kurang mang. Oh ya punten ya, Ari Mamang mah pribasane takon soten ya setitik anak kewajiban karena memang Mamang najane ning kene sifate pembantu
tapi ana setitik kewajiban bagi yang berberiga. Bagus Nok Anis ya bagus Mamang. Blesake Nok Anis ya blesake Mamang. Bener niku. Oh, ari blesake Mamang mah ora blesake Nok Anis ora. Soale mengkenen. Arene pinter sampean. Ya boten. Sebab mengkenen ko sing arane amale Nok Anis ya amale Mamang ya ble ko karena Mamang sing ngurusi ko nah utange Mamang ya utange Nok Anis kaya konon enak ya Enakan Mamang ya. Iya Mas Laling Kula sampean atuh-atuh sing endi sih sampeanku kula aslinya wong Indramayu mah. Indramayu wilayah Kula aslinya wong Anjatan. wong Anjatan oh aduh temen Iya ya dodo sing kana kula meneh pengen nemuin Nok Anis sebab kula wis kangen. Oh ya wis. Lawas wis soli sebulan kula Ya kabeh ketemu maneh. Ya wis selos mono ah. Mama maisin wong tua masa garap nyaru-nyari wong enom. Nggih, sederenge punten nyamang ya, Iya, bokatan Tenang. kula yang ganggu Mama. Ora, hari mama mah. Bokatan Mamang pengen gawe ngormati kula ya kopi Senangnya bae. pengen gawe apa? Kopi. Kopi. Nggih. Kopi ini banyune panas tak adem. Ya sing panas kula. Oh, bokatan pengen banyu asin akeh. Aja wara-wara dikit karo Mama Tepos. Oh moal, tenang baik. Alah, akeh temen cah. Biang duitnya kok akeh pisan sih, Pak. Celengan. Wah, pantesan calengane Nok Anis ilang bae kayaknya. Mamang nyelengane ning keramik ya. Iya, aja wara-wara. Pengen tuku utut beli. Pengen. Utut apa? Ya bukanlah ke super ya Samsu. Ya mek ini duit. Bukan di toko kena ning Mamang. Oh ya wis bagian lah kotokonan Mamang ya. Iya. Pater duit oleh sodako. Matur duit tulis tawaran dikasih babat banget. Oleh sodako. Mas Laling, Kula. kula aku pegel pisan ngenteni sampeanku, Mas. Anis. Kula, Mas. Pegel maksudnya priwen. Jare Mas Sedurunge Anis ngomong sing ora-ora Mas Laling sing sebagai wong lanang bega pada watir lan kuatir. Bokat senok Anis sana sing rebut. Mulane Mas Laling ado-ado sing Indramayu nakane ning Anis wong Karawang. Iku demi cintane Mas Laling supaya Nok Anis percaya. Sekian Anis harapan takon karo Mas Laling. Apa sih? Apa Mas Laling demening kula lahir batin, Mas? Anis. Bokatan Anis beli percaya ning cintan Mas Laling jaluk apa Anis? Anis orang jaluk langit kelawan bumi. Anis orang jaluk emas permata, Kang. Sementing janji Mas Laling ditepati, Mas. Jare harapan jadi siji karo Nok Anis, Mang. Uga sebalike. Anis kudu bener-bener cintane sing suci lan bener ning Mas Laling ya. Makanya Nok Anis orang nerima wong sejen, Mas. Anis pengen tepung dari siji karo Mas Laling, Mas. Wayang Pasti. temen desa Kerawang lawan Anis ora dah sampai dari siji. Isin wirang Anis bagian Anis mati, Mas. Anis. Bulane Mas Laling aduh sing Indramayu. Dilawan tekaning Kerawang saking cintane Nok Anis. Sumpah, Mas. Yakin Nok Anis. Sumpah apa, Mas? Sumpah gelem dadi wong sugih. Durung percaya Anis ning janjine, sebab durung Mas Laling ana buktine. Kurang apa semene sayange jaluk apa Nok Anis srok ngomongan bae. Kanggo Mas Laling Anis tekangan ditekenteni Mas janji, Mas. Aduh dudunya Mas Laling Apa sih ini jaluk? sing dipengeni dudu emas sing diganduli. Dadi apa sing dipengen di Nok Anis mumpung laut lintang singa seni. Anis janjine Mas Laling kudu ngawin Anis secepatnya, Mas. Aja suwe-suwe, Mas. Anis pengen gagian kawin. Pengen gagian kawin, Mas. Iku harapan Mas Laling Nok Anis.
masalahnya si wong lanang kepengen kagian kawin kesirian karo batur kesirian karo Mas Rianto. Senajan Anis juga mas. Iya Mong suwe-suwe mas, izin mas. Pokatan dari omongannya tangga batur sing ora-ora mas. pasti aja wati dong ayu Nok Anis aja melang aja sedih Nok Anis ya. Apa mas laling bener tresna. Anis pasrah mas laling jiwa lan raga. Percaya cintanya Anis Mas Laling Kang Laling percaya. Kula pengen urip seneng bunga karo sampean selawase seumur uripe Anis mas. Kakang beli bakal bohongan Nok Anis Sing bener mas. yen bohong sumpah edan yuk bareng-bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulaya awas kudu nerima ning cobaane Kang kuasa. Durung percaya Anis ning janjine. Apa manis Nis? Sebab durung mas lali ana lamarane. Kurang apa semene sayangi jaluk apa sruk ngomong baik. Mas Ya pengen Anis secepatnya wong tuane sampeyan tekan ning omahe kula mas. oh maksudnya Anis ngomongin Mas Laling durung percaya sebab Mas Laling durung ana bukti neng ngawin. Nggih mas. Bakal senok Anis uga ngomongnya mengkonon berarti Anis wis siap lan percaya apa nih keadaannya Mas Laling. Ya Terima apa anane mas Alaling kula beli bakal nolak mas. Anis Kula mas. dan uga Anis masih ngomong mengkonon Mas Laling ngor percaya berarti Mas Laling kudu langsung ngomong karo wong tua. Secepatnya Mas Laling ngawin Nok Anis sing penting Anis kudu percaya enak lan benake karo Mas Laling Nok Anis ya. Mas Laling wis siap, Nok Anis wis siap. Siap mas. Ya wis. Nok Anis Kula mas. supaya Nok Anis bener-bener percaya cintanya Mas Laling. Mas Laling garap ngomong karo wong tuane Mas Laling. Oh mangga mas. Garap bakal ngelamar Nok Anis secepatnya kita rumah tangga. Kabaran wong tuane kula mas. Mak, Not, anak tamu mak. kin kita munesira Nggih mak tamune kula mak. bocah sing endi sih Sing anjatan main Indramayu. singan jatan Indramayu Nggih mak. wis lawas kenalan karo bocah kiyen Wis Anis. lawas pisan mak. Wis lawas kulane mak. Mama setuju ya mak ya? Ya ari kita wong tua mas setuju baik Anis. Cuman kita wong tua ku kerasa kaget. Apa sebab diarani rasa kaget? Ya nembe weruh dua anak sira sekin wis gawa-gawa wong lanang. Jujang mayang pemikul adek-adeki minangkama sampean sakap kurune. Ku arep tak takoni ya. Mangga mak. Nak, Sederenge pangapunten Mak. tak terima. Kula sederenge punten Ya. bokatan mama kaget botane kula teng mriki. Oh, ya jelas kaget, Nak. Anane ning kono tekan ning kene iki sebab nembe weruh bahwa sampe ning kono tekak ning kene iki ya perlune arep
anak perlu karo anak kita. Nggih. Mama sederenge punten kula niki terus terang bae lagi kresna ning putrine sampean. Lagi Ning kesna putrine mama. demen. Maksud lan tujuan kula niki pengen dadi siji karo Senok Anis. Aduh, nah. Senajana mama wong tua gak lagi di pengen pisan. Pengen banget Nok Anis rumah tangga sebab bisa rasa pegel. Maksudnya mama setuju lah Mas Setuju. Senok Anis jadi Setuju istrine banget. kula. Alhamdulillah. Ya bisa setuju rumah sa anaknya mama wis dewasa. Wis pantes rumah tangga. Kadeng ati biru jaman bangsa burung. Ma, ya juga mama setuju apa sing kula omongaken bahwa Nok Anis bentek jadi kakek istrine kula berarti kula dadi mantune mama. Kula pengen secepetnya mah rumah tangga karo Nok Anis. Ya wis makene nang. Nggih. Ora sebenere senang kesini bisi. Asline kula mah saking Kabupaten Indramayu. Kabupaten Indramayu. Asline wong Anjatan mah. Oh Anjatan. Nggih. Masih duwe wong tua. Alhamdulillah mah kula masih duwe wong tua. Masih duwe wong tua. Nggih, cuman bapakne kula alhamdulillah durung pernah ketemu mak. Ada Nggih. baik. Nggih. Senajana Anis gah ora duwe wong tua wadon. Anane wong tua lanang. Ya wis kapa kaya konon. Nggih. Secepete wewarahan ing wong tuane senang. Kongkon gagian-gian Nggih, Mak. diberesi. Kula ge mau ngomong karo Nok Anis pengen kaya konon mak. Dari sekolah punten mah pangapura mak kula Ya pengen wis. nyampeaken ning wong tuane kula, ning keluargane kula secepetnya kula pengen ngamar Nok Anis. Ya wis, Mak, ya. tunggu ya nak. Punten mak, aduh kesuwun banget. Nok Anis, tinggal dingin Nok Anis ya. Hati-hati Ya ya wis, mas. Mas Lalinge Hati-hati. garban ngobrol karo wong tua secepetnya pengen ngamar Nok Anis supaya dipercepat pernikahannya kula. Ya wis ayo. Ma punten jaluk Tunggu. pandongane kula mah ya, diselamatkan di mana jalanane mah. Sing Dadah hati-hati Mama Nok ya. Anis, dadah. Hati-hati Mas Laling. Mama setuju ya mak. Setuju banget Anis. Apa sebab mama setuju? Mamaku pengen pisan ngundang dua buntu ngeban-ngeban putu. Ya wis lamun mama setuju. Anis harapan beres-beres mas. Ama Ya harapan iya, nyuci disiapaken. piring, harapan godogi banyu buat anak tamu. Bukan tanah tamu apa maning kok sedelat maning ki jare wong tuane calon lakinen Anis ki jare arep teka arep dilamar. Mungkin arep tak riah-riah. Ya wis kesuwun mama Tak tanggapaken hiburan. karisma muda mak. Karisma muda. Nanggape karisma muda sing subang mak enakan Enakan pisan beli mau sih. organe mak. Enakan. Enakan mak. Ya wis, ayo diberes-beres Ya wis, ayo, ning Mak. jero omahe sing pada suker diberesi Iya, supaya resik. Ya wis, Ya wis ayo. mak. Mana? Anis harapan beres-beres ya mak. Ari jagat kaya kena abisnya ku kelingan zaman bengen. Ciri wanci baca diri. Kelingan lagi masih rumah tangga. Tulis mah kegawan janji. Kula rumah tangga lagi enak-enake. Dipisahkan wong tua tanpa tanpa lantaran. Abong-abongannya kulane wong ora duwe. Jangan dinesi beri ke hati. Duwe mertuane wong sugih. Jadi kula dipegat secara paksa.
Ya. Tapi olah cilik pikir senajan aku lawong ora duwe. Macilik besolatan Zaman ken wis zaman modern. Bagian kula wong wadon pengen uripe enak seneng. Kula nekat yang mengeluar negeri. Pengen kira-kira uripe enak, uripe aja sengsara bae. Bareng kula badan siji dadi kapirang biar keturunan siji lanang. Pria-pria gagak kula kudu ngupai nambah. Setelah kula sukses kula balik, alhamdulillah kula bisa ngediakakan anak, kula bisa kaya batur ora isin. badan siji dadi kapirang Tapi anak seneng kurang bunga. Oh yuk Priwe iya usi ledeng tangga bae mono ku ya. iya usi jagatnya sepi bukan si tangganya turu. Masih melek, Masih melek nang. masih. Iya si Ranang ledeng bae kaya wong edan kurang setan nang dipikir. kerangina Oh sampean ku tas balik ning luar negeri. Iya nang kita kunang Pantesan sakit mas sejen. ya sejen ya. Tapi mang Priwen jen. sewerine sejen kakulaku bagian seneng. tiwas ngalon maka dinginan Iya iya. Kula nasing dipikiri di kamar. Apa sih dipikirine? Ya kulaku dadi wong lain aku blenak ora nang. Oh iya ningan wong Ya, iya. lengoan mah. Mangkat mengarep tangga batur pada curiga. Pada curiga. Ya iya. Lamun beli mangkat-mangkat ya kulane isin ora. Iya pamaning jaga teh atis kayak Iya kayak kenek. kena jaga teh ya Allah, si atis banget mang. Iya. Mang dikasih lagi apa mang bengi-bengi masih melek bayarku. Iki lagi nonggoni bocah lagi tuku sega goreng durung teka bae. Kita iku iya mang, dua anak lanang siji ku ngamprah bae mang. Yuk bunga-bunga pikir tak priwe yuk. Emong kita mau harapan bunga-bunga pikir. Kayo Di ku si tangga maksa temen. kangen kayo ning suarane Yayu kulaku. Ora bae. Yuk wayai wulan purnama kayo enak kan yuk. Los teman purnama harapan beli. Pengen kasampean barang-barang. Kok dikit ga? Ku si tangga kia menyelatek bae deneng. Ora anu soter kayane rasa kangen kulaku deleng sampe. Wis los temen kangen harapan beli. Lendang-lendangan Mbak Mimi masih melek. Yuk numpang kayo. Mi, Kita nih lagi keder ngenteni anakku. Ya beli. Mimi, Nunang. Mas Laling balik Mi. Idih, udah enggak. Anaknya Anak kita Mimi singgal balik. pertekaingan. Ya Allah, ya. Duh, ya aku baru beli, Alhamdulillah. wong. Ayo Mi. orang salim dikit nang. Siapa kono? Lah, Idih. Siapa kono, Bu? jare dewek Ayo, makula kita ku rasa nakek pula. kaget bilang Mimi ku. Kaget priwe sih nang. Mimi barang dadi rangda lawas ya Allah pakaiane. Jare dewek ngapengen duwe laki lamun payu mah. Oh, Mimi makanya konon baik. Iya iya. Kentenan dingin, Aro? anaknya bega durung kawin, Mimi aku dingin kawine. Iya, hari kaya kemarin enaknya dewek ya. Mas Mi. Laling. Priben. Iku Mas Laling. Priwe Kula. lamun mimine sampai dikawin nabari player bae aku. Bongga, kita marah peluru laki gak orang sing jadi dalam Bisa ya, jangan Nang, ya? tangga Mi. Iya tanggane rese. Mi, Priwenang. mungkin Mimi ngerasa kaget, mungkin Mimi rasa bertanda tanya. Iya bener nang. Kenapa anaknya Mimi Mas Laling ki miang esuk balik sore. Iya. Kadang-kadang miang dina Selasa balik ning Minggu maning. Sebenarnya uripe Mas Laling kimi lagi kegerandung ning cinta. Lagi mabok bocah wadon, Bocah wadon mabok. Lagi lagi kegerandul kedanan jagono. ning bocah wadon Mi. Iya ningan Kalau bocah mah. wadon di wong ganteng. Mimi pengen beruta. Iya nang. Kula iki mabok asline wong Cemara Jaya, Cemara Jaya, desa di gunung nang. Kerawang Mi. Ya Allah, mesti ado temen. Mi, Priwenang. senajan Mimi ngomongnya aduh tapi cintane Mas Laling kayak parek Indramayu karo Kerawang Mi. Pantesan hari mangkat sedina kiyen balik telung dina patang dina pantesan demenane ado pisan. Mi, Priwenang. kula duwe jalukan. Jaluk apa? Pokoknya Mimi ning dinakin lan selawase aja duwe alasan apa-apa. Kula pengen gagian ngelamar bocah wadon kun sing aranna Nok Anis Mi.
Ya, hari Mimi mah wong tua nang. Apa pejare karepe anak pasti Mimi turuti nang. Hah? Setuju Mimi ya? Setuju pisan. Mi. Mimi nega nang. Wis lawas, ora Mimi kuning luar negeri bae. Kayak ngapa pengen duwe putu, pengen duwe putu kan. Go. Mulane apa? Mulane kula sindadi anak Mimi pengen buru-buru kawin soten. Iya. Kegian kula pengen dua anak kone Mimi diompoli ning putu Mi. Iya, pengen diompoli putu wis lawas. Ya wis baka ugay mengkonon Mimi Iya, aja kesuwen disiapaken ongkose ngelamar Nok Anis kegian kawin Mi. Ayo nang, Mimi tas lagi awan tas met sing ebang. Hah? Ayo, arepan kapan dinane tak teruruti masa wurungan nang. Nurut Mimi ning kula. Nurut banget. Alhamdulillah eling-eling duwe wong tua sing Ya emang iya, lan kalau sayang. kader anakmu siji-siji nih sugi dunia gua apa sih orang kanggo Iya, ya, anak? Mi, ya. Ya iya. Mi baka ugane mengkonon ayo Mi jagian Mi aja Ayo kesuwen. nang gajian. Bokatan ngenteni ya nang ya. Langsung ngamar ning wong tuane Nok Anis. Iya. Sekian Mi. Iya ayo. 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 Tangga titip Uma ya bokatan anak Singgawa. Kulane arep Gede. ngelamar anaknya kulane pengen duwe rapi. Oh Je. iya iya. Pengen iya. kawin ngono. Iya pengen kawin jengan. Ayo, Mi. Pengantin ya nang. Ayo nang. Mos, reangkin lagi berak bunga iki Mos. Karena delat maning majikane reang garepan rame-rame. Oh, kayak konon. Ya iya. Garep ngawin anake. Ya, Wak. Mong Sampai artine jadi iki. panatia ya, Wak. Ya iya. Bas tadi bas. Reang kudu mempersiapkan hiburane. Ya boleh. Iya benar. Mempersiapkan undangane. Oh, pater bujang ake beli pater mung mang betet dewekan. Iya benar. Iya boleh kok kayak konon. Iya benar. Tentune Iya. omah kudu diceti maning gini nang. Rumah ya, Wak. Iya, Yang ngelop. supaya ngelop sing Rakit pada maning. coplok-coplok diteploki maning. Blok. Konon. Kaca-kaca sing besem. Anu nama iya ya nang ya. Dewe si, Wak. Sing arane jodohku tidak bakal lari kemana. Ya iya. Bakal jewis jodone ya ku kayak konon. Ligane Sejene ya, Wak. kayak model mang betet sampai jam kian detik kian sampai tekang ora duweni sing arane rabi-rabi nang. Iya, Wak. Dilawani apa? Dewe si, Wak. Dilawani sing pihak lanang ya durung teka janjine dinakian garepan teka ya boleh Keluarga sing lanange. keluarga sing lanange ku Ya. barang anu kan borah jare yang kaduh bocah nis ya mendakan nasi bocah Oh, siapa kuno, Wak? gentak mike ora moni Iya. ya ora kaget reange Jadi diri kowe kaget pe, Wak. kira-kira mike sorok reange balomani sorok digentak Duh. aduh saking kagete Iya ya, Wak. sing endi Sing ngendi tos ngudugi banyu, beresi piring, beresi gelas, pengen anak mertua meh ora. aja sobut patir mau sing godhog banyu panitia termos wis isine kebek kopi si panitia Ayolah tas beres-beres ora Wak. oh entas sesapul ning Ya guri iya, tas ngepel, tas aduh segala-gala iya ya nok diberesi memang kabeh. senok mau wis wayahe rumah tangga ya masalahnya semakin mana semakin ketuan terus aku barang anu Mas siapa demenane senok kah Mas Laling. Mas Lalinge garapan mene Iya kan gimana lagi nonggoni jare mang ngomongnya sedela jengko nonggoni jenokanis jengko wong tuane Mas Laling pengen teka. oh kono Durung teka bae mang. iya tah lamun misale kin mamang mah pesen meng senok lamun ting bating mengko sampai tekang sida ning rumah tanggane senok rencanane garapan garapan niburi sing lanang niburi senok ta senok niburi wong lanang Ya niburi mama bae mang ning kene. oh ning kene berarti wong lanange niburi
Wong wadon. Ya iya, Mang. Oh, berarti bakal jare wong kana marane ngintil kuno kaya kono. Ya iya, Mang. Iya artine ku wong lanange niburi wong wadon. Kula melas ning Mama Iya. tepos dhewekan bae. Berarti Mang. ngintil. Ngintil. Nah, konon. lamun senoko niburi Mas Laling, kun marane ngontrak kun ya. Memang mana bae ngontrak-ngontrak kepriben. Ya iya bleh. Bakal wong lanang niburi wong wadon ku arane ngintil. Nah, bakal wong wadon niburi wong lanang ku arane ngontrak. Ya iya wong lanang kudu ngintil ning wong wadon. Iya. Konon, Mang. Masa wong wadon ngintil ni wong lanang? Nah, iya. Ya berarti dudu ngintil ya Dudu Nok ya. ngintil. Arane ngontrak ya Nok. Punten. Kayaknya tamu abane, Mang. Assalamualaikum. Dibuka Mangga, Mang. mangga. Dibuka. Mangga. Lawangnya ku dibuka dikit. Sebelah gede lawange. Iya bener nang umay nang lebakien. Sebelah kene lawang kian kayane mak roeng. Yang ku si lawangi wong sugi mah ku si moni ini gebak roeng. Ya iya. Punten. Mangga. Apa, Mang? Kita tamu. Kita majikan. Iya. Ayo Sina. Kita Ini. duduk Priben, sih. Mang? Siapa, Mang? Aja wara-wara mamang gedinakin gadangnya ketemu jodone. Ya ple, Ya. masalah ana wong wadon gembleng ayam Gak teka boleh mene. Sina. Ya, bakal wong wadon gembleng mayang be. Wasi ijo. Ya wis gagian, anis nonggone ning kene sapati iki. Meneng ya. Wis. Wis kita na mancing dewek. Kesuwen. Allah. Meneng Nok, ana wong wadon gembleng. Ana apa? Kitane tamu. Kita majikan. Ya wis. Nok, Ah, karang kendal kaline wungu Nok. nganggo sendal gak kepokoli nemu wong kene. Lah di selo, pokat ngecek temen nek. Ana apa senok mene-mene? Juara tamu arep dolan. Iya, Majikan. kita majikan. Anak ngandel orang ngandel. Apa? Masa majikan ku si gering ringking. Rakat baik. Oh, tirakat bae sampai Rakat baik hampir sugi kayak kene iki. Oh, pantesan sugi sampai ini tirakat bae. Kula sing ngarane kaji betet. Oh, iya. Kok dikit. Endane kajian abu dile katon. Saking ngirit bahane. Astagfirullah, buka cari wong Tapi kaji. jujur bae lamun misale reang sampai tekang berapi kayak senok gembleng ayam kayak kenen. Tegawa plesir mang brebes. Arep diapakaken? Brebes milih nangis baik. Los temen kula mah dari Rangga Baega kok kon duwe laki model kayak kon aduh. Is. Punten Bu. Priben. Rangga tah. Ya Allah sampai keceplosan. Iya. Nok Apa, Mang? Randa. Rangga. Mamang lawas duda ketemu Randa. Kongkon ditakoni sapa tamune? Ditakonane Rangga. Kita ku tamu Iya. pengen takon Takon apa? apa bener apa beli kan umay wakaji teposku Bener konon, Mang. ku si modelnya kaji modelnya belaratan Kien ki uma baka kaji teposku majikan tah. Mau nema kok dadi bujang reang rasin dadi majikan. Wis gampang aja macam-macam gagi ditakoni sapa ku, Nek. Ya kien umay kaji tepos. oh sampean tadi udah wakaji tepos ya ku Ya dudu. oh sampai ngoni-ngoni ya Isa. Laki dudu ingone-ngone. kulaku cacingan nile Isa. cici ya Masa cacing langil. Kula bujange. oh sampean bujange Iya kula sing arane Mang Betet. wakaji teposnya anak beli Senoke dhewekan meneku. kita udah wis tua aja senok-senok baik Ibune dhewekan. karo anaknya kula Ndek. nang laling sing paling ganteng dewek Sapa Jawa? Mimi. Sapa Jawa sapa, Pak? Mimi ini Mas Laling. tanang wadon ini Mimi Mas Laling berarti calon mertua. Mas Laling. Mertuane kula kuno. Ya salaman. Salaman Mimi. iya iya Kula Anis Mi.
bakal mantune Mimi. Iya ya Nok. Priwe lamun mimine bari Mang Betet bae. Kula mah anak mang terserah. Hah, Cuman mime gelem terserah. bagus, berarti anak sing bijaksana. Ora apa-apa. Ora bapak, setuju bae kula mah mang. Mang, kin kan anak tamu. Hah? Mama tepos kongkon mene gagian. Oh dingin mengko bakanakan matur ribut ora puguh. Priwen maning. Mas Laling anak kesampean. Iya. Jare Mas Lalingnya ku los ora apa-apa. Ari mimine seneng ning Mang Betet mah aja. Ya iya ingat hari seneng. Buka. Kita mau orang ngali acang. Ibune seneng beli ning reang. Beli? Yakin? Iya. Mimi, Nonang. ada sok nolak cinta nih wong lanang nih. Iya ya. Ada dipandang ning cilik aja dipandang ning ngeri. Ko Pandang contoh. apane nang? Contoh ki Bagian anak. makanan gami kuat narik perahu kimi. Wenku. Ki. Kuat. Weh, perahu lima tok tarik ning reang-reangan glimpang. Tapi Mang Betet, kula kan maksudnya tujuannya ning dinakin kan garep ngelamar anaknya majikan sampai. Iya ya. Jadi pengen ketemu bari majikan kula. Iya, lamun Mang Betet ya sebet kelaksana karo bimini kula, kune yang beluk Mang Betet priwen. Ayah, Jangan ayah cilik. ayah cet. Maksudnya ayah lesfala. Hah? Ayah pala. Ora. Hayal pala. Ayo wong adan. Mang Betet, Ya, apa sih kula dijanjikaken ning nalika waktu ning dina mau, Iya. kula ping lamar ning dinakin iki waktune Mang Betet. ya wis. Mamang gak usah mempersiapan nak. Bu punten ya bu mau kula guguyon bu. Iya ora Niki apa-apa. bujange mi, niki bujange calon mertuane kula. Ya wis Sing sudahlah aranane Mang majikan Betet. ya nang. Nggih. Iya. Kan bakal bujange mengko lamun wis dadi bakal bujange Mas Laling kan berarti bujange Duh enak temen ya lakine sampean maksudnya. Emang mamang itu mentah ning wong tuane kula. Demen. Ya nasa titik-titik. Oh, sing bener. Iya. Mamang mah demen baik. Sampean bari apa-apa. Wis gampang kau ceritakan mamang ya. Si penting acaranya gue terlaksana dingin, beres dingin kok urusannya mamang gampang. Ari mamane sendokane ning endi? Ning jero Mang Ana Mang tanya kena kayaknya lagi turu. Wakace! Cek! Song usanten. Wakace! Pos! Kayak kudu ngakanggo bae ning calon mertuane kula gucang mengkono iya. Aku metu nih. Wakace! Non, Pos! non, Ada tamu! pripin bae. Pantasan gering bae wong kene ring ngomong ora gelem elon anteng bae. Wakace! Pos! Ada tamu! Non, pripin bae temen sing aran Betet. Wakace! Pos! Ada tamu! Komono, duh, Mas Laling, Kula. yakin mah aja sampai tekang anu ora. Ya jujurlah kulaku 100% demen ning ibune Ya sampean. wis gampang masalah kun mah. Sementing masalah kulae kelara kedingin, beresa kedingin, pernikahan karo pripin apa maning Tet wis teka ta. Ana tamu teka, nokani semene. Serok ngomong bari mama. Iya pripin. Mak, Non, apa sing ditunggu-tunggu ning Mama karo Anis? Wis teka wong tuane Mas Laling ku, Mak. Nggih. Ma, non, niki wong tuane kula apa sing kula janjikaken? Kula pengen kagian nikahi Nok Anis. Nokanis. Alhamdulillah wong tuane kula sabun kebatatan iki badhe nglamar Nok Anis langsung gawe acara kanggo pernikahan ning dina apane Mak? Di wong tuane. Niki wong tuane kula. Mimi Ena. Hah, Niki Mimi Ena wong tuane kula Mak. Sing alhamdulillah nyetujui apapun jare-jare kula sing sebagai anak. Arep wong endi sing penting ge pada demene. engko gah. Konang. Mono, Mang. Oh. Niki wong tuane kula Mak. Engko gah. Kok dikit juga nang. Mene gak kan. Engko Mimi. gah. Kin bakal mertuane kula. Kula calon lakine sampean. Narik-narike wong kien.
Mang betet. Siaran kini. Engko gah. Ora usah diangkok-angkok maning calon rabine Reyang diangkok-angkok. Menang. Sampai ini lagi apa? Lagi ngatek sayang. Engko gah. Ora usah diangkok-angkok. Menang. Kang, Apa sayang? sampeanku waras tebeli sih Kang. Waras edane wis mari. Duh ya. Angel gini bedet ki. Ari Mimi sebenarnya piye sih Mi? Engko dikit gandang. Maksud lan tujuannya Mimi kan kon nglamaraken tentang pernikahan kula karo Senong Anis. Kok Mimi rupanya terbengung, rupanya Mimi grogi kayak kono ketemu karo calon besan. Mimi harapan jelasakan dikit ya nang pentakon Mimi ning calon mertuane senang ya nang ya sedela ya Mimi ne. Engko gadet dingin. Ora usah diangkok-angkok mene dimit. Iya. Yang kau dipit kula garapan ngobrol bari majikan kula. Majikan. Duh, Sampean macem-macem. macem-macem semacem. Awas. Kunku calon rabine Reyang. Calon. Idet. Ah. Calon. Bekas. Ajang ladeni wong kowe dikit Kang menek. Pentakon Kang. Ya Kang. Pirang puluh tahun lawas zamane Kang, kula nembe ketemu karo sampean Kang. Ya justru kita berasa kaget. Mau negeri ringking nang apa sakitnya kayak drum. Ya Kang. Setelah marian karo sampean ku Kang, kita mah bareng dari rangda ku Kang yang luar negeri. Oh, Lara-lara nih ngemboke sampean, kudu dipoyoke anak wong melarat. Sampai dipegatakan Kang. Ari sampean lagi pisahan karo kulang gawa anak siji endi Kang. Ya justru kita begarap takon. Oh, sampean pentakon maning. Pengen takon mah. Kok yang wis gede nih ya Kang. Pirang puluh tahun nembe ketemu maning karo sampean. Nah, mene ari kudu ngomong mah sing sebenere anake siraku sing wadon ya kun sing aran Anisku anake sira asline Ah, yen ki. Jadi nopis ku anake sampean karo kula Kang. sing tawit masih kemontol zamane daurong wulan tak gawa. Bener Kang. Kula gak pada baik Kang. Nah sakiyen kebalike kita begarap takon ari anak sing siji sing digawa irakin di asline. Ya Riki ya sinang lali semene gedene ku Kang. Kula ku bujang Kang ning luar negeri ngempani anake sampean ora Kang. Kok dingin ke Mimi? Priwe nang? Ki maksudnya priwen Mi? Kan acara yang ngelamar Nok Anis kanggo kula. Kok Mimi rupanya wis akrab karo calon mertuane Iya kula. bener nang. Mimi ado-ado sing anjat Bener, kan Nok. menakaken ora nang. Jare senang lagi mabok kepayang karo bocah wadon kuwen. Bener ora, karo Nang. Nok Anis kula pengen dadi Senang ngongkon siji. Mimi, ngongkon ngelamar ora nang. Setelah tekang kene kunang, bakal kun bapak nira kuno Hah? Kang. Iya nang. Kinis maning kita begarap ngomong ning siraki Arisa benere sing bakal calon laki nira ku kakang ira Kula mang. Jadi kun ku mimi kula tamang. mimi sira kun ku asline maning. Priwe nang? Tapi aslinya kula wis cinta wis sayang orang papa Mi kita kawinan bae Mi. Nang. Ih, Sebenarnya mah wong tua mah kaider bae nang. Mimi ku karo mama Ira ku sebenarnya masih demen, masih cinta, masih sayang tapi apa daya wong tua wis ora setuju nang. Jadi pegat pisah, Mimi gawa senang, mama gawa Nok Anis nang. asal usule kunis kaya kono nu kaya mimi neira sing mau ngomong go. Ayah pribetnya aja sida pemali Kedingin. Mene. Gawe masalah baik ini balak majikan ini ki. bujang gue. Wis rusak. Weru ana wong gemblok pengen dikawin ning Reyang Blawe ngakune rabine. La ilaha illallah sira mau ora percaya ya takon anakku takon anak ning siaran Bengen sampean kah? Reyang kan bujaning sampean gawa anak pader mung semene. nah Nah saking Reyang takon mboke sapa? ya kuwen boke Anis ku asline Sing bener. asline kuwen sing aran enak-enak ku kuwen
Iya ta Bu? Iya. Cih. Kien mboke Anis. Nah, Mas Asep bapaknya sampean. bapaknya kita. Mas Asep anu lalilang. Mas Lilung anu laling mboke. Asep laling. Iya Asep Suwaling. Asep laling. Iya. Dadi kien bari nok Anis ki kakang adik. Kakang Adi det, ari kudu ngomong mak laling kakange, nanis adine. Wah ya ora oli dalam hukum agama masa kudu kawin sedara ora kena kayak kononku. Nging. Ora kena kawin sedaraku. Nah, menurut pendapat sirat det sing pinteran priben kudu Ora kena nok Anis secara tidak langsung kin kakangnya senok dan memang langsung kin kakangnya senok. Masa kawinan bari kakangnya Mas Laling, masa ngawin bari adine ora kena ora kena. Mene agawa. Iya kowe kakang ade ora kena kawinan. Mbek jare wis ngelamar organ Iya. Karisma Muda. Wis gawe undangan. Garep mangkat gini. Wis tenda-tenda wis komplit. Wis komplit. Dadi arep kanggo sapa? Bari riang be priwe? wis. Beli pengen. Apa sih? Arep timpannya apa anak kita nih kini Anise? Sampean masih pada suka terima nih tah? Masih Ah, senang. Jaring konone gelem mah. Kita ku karo Kang Kaji teposku. Iya. Sigat pengen gak demen mati, cinta mati. Kosmose priwe kosmose? Saya teman ku emang kok dikit. Ning wong tuane Mas Tepos Kang Tepos aku ora oli. Aduh. Dadi kula aku dipegat paksa. Oh, Dadi mau kula aku neku. balik turun tangis. Kisah cintane. Pengene Oh ya Wong wis. tua. Are kaya kenin mah ya wis mangga lah berarti acara kin ke Mas Laling. Ki artine ra wis manjeri tanggapan wis apa ki ya wis kien mah. Kanggo pengantin tua biya. Ya wis daripada mau bajir ora wa. Iyalah. Ya wis ayuh pada kita balen maning Ah, bae. balen. Balen Iya. maning bae. Nah kien ki sing diarani Sing diarani. lamun dudu apa kana? Jodoh. Jodoh Balen. Dalam Alkisah ini merupakan cerita fiktif belaka pemirsa. Apabila ada kesamaan dan kejadian Anda, kami mohon maaf. Dengan sebesar-besarnya bukan semata-mata kami meniru kejadian Anda, tapi cerita drama ini hanya fiktif belaka yang disutradarai langsung dari pimpinan kami. Sebelum kami undur diri, kami mohon maaf apabila ada kekurangan, ada kesalahan, baik dari adegan kami, baik dari aktor seluruh keluarga besar Karisma Muda, mohon maaf.